Lah tenan to. Nggih. Piyayi siji ki nek ngendika teledok nek nyabet karo wong tuwa iso mak kringkel tiba kerungkep tenan. Wong lagi jejer pisan bae kok wis ngajak bantah. Nggih, Gus. Wong takon iku adile mung diwangsuli. Mung weling kula. Aneng ayo. Astungkara sidam sekaring bawana langgeng titah ulun nggih Werkudara wis aja tidha-tidha nggonira darbi gegayuhan kang luhur ya mung wanti-wanti dawuh ulun wong kang darbi gegayuhan kang luhur mengkono mau mesti ana rubeda lan sambi kalane luwih sira darbi gegayuhan bakal ambendung ilining Bengawan Serayu minangka kanggo kamulyaning para kawula dasih kabeh kang padha anggula wentah marang tetanen. Werkudara ana tetembungan jer Basuki mawa biya kelakoning panjangka kudu mawa pangurbanan mestine jeneng kita ora bakal kalipyan marang sejatine jeneng ulun Sang Hyang Ruci Bathara Uruci Bathara ya Werkudara ya Sang Hyang Bathara Dewa Ruci lan maneh kuluk tekaning rubeda iku mau kala mangsane ora kudu saka wong liya bisa uga saka kanca rowang mangsa kalane bisa uga saka kulawarga pribadi pramula saka iku nggih wis aja wasmalang rasane ngatinira waton sira ateteken tekad kang tekun mesti bakal katekan kang ginayuh wanti-wanti dawuh ulun kantenana wuruh ing diri sinartan mawas diri satemah bakal ketemu jati diri wis tindakno Werkudara lihat layak ing kapindho pataning utama bergegek ugek-ugek sadulita mel Ndara ketingalipun Ndara Werkudara sampun mudhar saking semedi pramila kula nembe wantun tumuk-tumuk ngadhep wonten ngarsa sampeyan
Lajeng kula nyadong dawuh Den. Wah, Kakang Semar, aku arep takon karo kowe. Ndangu bab perkawis menapa, Den? Aku takon tembung bruh ing diri, mawas diri, lan jati diri wiwerdine apa? Mangke yen sampeyan iku janjane takon napa nyangkrimi napa mung ajeng nocoke. Kula kuwatir, kula semelang sebab sampeyan iku piyayi pinter. Satriya pun nyarira Brahmana iso manjing ajur-ajir, ya senopati, ya satriya, ya jiwa Brahmana. Kula semelang niki mengke yen mangsuli panjenengan iku nyatane ya piyayi pinter tenan. Kok mung trima takon kalih kula to, Den? Kakang Semar, pripun? Apa yen wis pinter mumpuni kuwi ora entuk takon? Aku iki ya menungsa lumrah kedunungan lali, luput, apes lan murka. Wajibe yen durung ngerti luwih becik takon. Yen kira-kira kowe ora ngerti ora iso njlentrehke, wis aja dadi Semar. Lah tenan to. Nggih. Piyayi siji iki nek ngendika teledok, nek nyabet karo wong tuwa iso mak kringkel tiba kerungkep tenan. Wong lagi jejer pisan bae kok wis ngajak bantah. Nggih, Gus. Wong takon iku adile mung diwangsuli, mung weling kula. Aja mbeda-mbedake dupeh panjenengan iku satriya, dupeh sampeyan iki wong gedhe. Mongko kula niki ming batur. Tur mengke yen kula mong dereng rampung ampun mang pedhot dhisik. Sababe apa? Sebabe sakniki niku kakian wong pinter-pinteran ngomong. Kancane ngomong urung rampung dipedhot, ndak dikira wong bodho. Terus dadi kemruyuk, pating craek. Tak pikir-pikir kok kaya kernet rebutan penumpang. Mongko didelok wong sepirang-pirang kok ora pekewuh. Ngaten nggih, Gus. Nyun pangapunten. Sing mangkersakake weruh ing diri, mawas diri, jati diri. Niku wangsulane gampang. Gampang piye? Weruh ing diri, mawas diri, jati diri niku. Aku iki sapa? Aku arep ngopo? Engko dadine piye? Lho, gampang to niku. Niku ringkese tembung. Nggih niku wau. Weruh ing diri, mawas diri, terus dadi jati diri. Tegese piye? Perdine ngaten. Sampeyan weruh karo urip sampeyan dhewe, terus mawas diri. Niku yen sampeyan ajeng tumindak napa mawon iso ngukur. Aku muni ngene iki natoni karo wong liya apa ora? Aku nindakake kaya ngene iki gawe kapitunan liyan apa ora? Ngoten niku padha dipenggalih tuna batine. Iya. Nah, nempun dadine kepiye? Pasrah kalih Gusti sing gawe urip. Sebab mangeling-eling nggih pitungkase para sesepuh ing nguni. Urip ki saka sapa? Urip ki arep ngopo? Pungkasane urip ki piye? Sampeyan pun tahu diwulang kali guru sampeyan, aja etok-etok bodoni lho. Wah, ya ampun pahweh pamu. Nek urung ngerti mang takon. Tegese piye? Nah, ngaten nggih. Urip saka sapa? Urip ki arep ngopo? Pungkasane piye? Urip ki saka sapa? Urip niku nggih peparinging Kang Maha Urip. Paringing Gusti. Lantarane bapak karo simbok sampeyan lahir brol. Nggih to? Iya. Lah kok sampeyan dadak urip? Ayo, urip ki ngopo?
Sampeyan urip niku diutus. Sing ngongkon sapa? Sing utus nggih Gusti sing gawe urip. Kon ngopo? Kon nindakake kewajibane urip manut kalih kodrate sampeyan nalika urip. Sampeyan urip niki dadi napa? Dadi satriya, mang dadi satriya sing apik. Dadi senopati sing becik, ngayomi para kawula cilik. Ibarate wayang manganggo pakeme sing bener. Mongko sakniki oke-oke pakeme dhewe ora rampung, senengane sak ngutek-utek pakeme wong liya. Niki lho. Niki marai kisruh. Ngaten. Pungkasane urip piye? Nggih bali teng kersane Kang Maha Urip. Tembung Islami innalillahi wa inna ilaihi rajiun. Elek-elek semari nggih kaji mudeng. Nah, nek pun ngoten, ibarate gajah mati ninggalo gading, nggo pipa regane larang. Macan mati ninggalo walulan, nggo riyok regane ya larang. Ayo, nek menungso arep ninggalo apa? Apa nek ninggal utang? Nek ora ninggal utang ninggal perkara. Mongko anak putu sing nutuke ora pripun niku. Tinggalen amal soleh sing murakapi. Nadyan wonge wis ora ana ning darmane isih dilestarekake para putra wayah ngoten nggih Gus. Pun mudeng dereng. Wah. Aku ora rugi duwe Semar kaya kowe kuwi. Ana ora rugi ya diundhaki apa piye rak ngono. Kakang Semar, pripun? Ya, banget panarimaku kowe nyata dadi pamong agung pamonging para Pandhawa. Lah rak ngaten. Iya. Lah nek empun kula nyuwun pamit Harnyadi. Mulih ora kena. Lah terus sadurunge lakon iki rampung ora kena bali dhisik. Kowe iki pusaka isa kandha. Tegese gegaman sing bisa guneman. Mula kowe tak wet-wet aja mati sik tak mati ngurak. Nggo tontonan cah cilik ta kula niki. Nggih Gus. Nek pancen kersane ngaten, ning nggih niku penyuwun kula anggen panjenengan tumindak niki mengki sampean ajeng Bendung Bengawan Serayu. Niki mengki ilining banyu kanggo penguripane wong tani Karang Perdesan. Tegese sampeyan golek kamukten, golek kamulyan ki ora nggo awake dhewe, ora nggo kulawarga, ning nggo nguripi bangsa. Bagus, Gus. Elok pun. Semare tumut cawe-cawe. Rampunging perkara niki, pun. Mangrebo kali Kakang sampeyan Anoman. Engko rak rampung, sing duwe pengalaman ku Kang Roko Anoman.